Mas Santo sesi depan lho iki 8-10 Dek ya kamu si Deneng lho Dek ngapunten Mbah pun gantos napa mawon Mbah sawerane ning saiki iki sampe iya apa iki mau rondo terus Nyon apa Mbak? Syukur. Lintang asmara sampun. Baleni malih? Nggih. Aduh kayak mesti kayak gini. Mulai golek teko ndi Mas Sigit sampean niki presiden. Solo 3. Aduh tenan. 800.000 durung transporte. Genep 1.000. Wis. Urip ana. Iya. Iya, iya, iya. Woi, woi, ya, ya, yo, cok. Gondaro campur sari. Yeah.
sate pengen munggah ning dhuwur. Ondone wis dijipuk tuan rumah. Berarti nggak boleh joget di atas panggung. Lah ngoten nggih. Ya. Ya bacot ke mari iki ana permintaan akeh tenan. Ndang sacet-sacet ngomongnya sithik penting lagune metu akeh. Gondo arum manis tenan ya. Urip Ya. He he. Oh. Sambung. Sudah. Niki lintang asmara pripun? Oh nggih. Diatur melih lintang.